Kala mengko ngucap sapa alladzina kafaru minhum lil haqqi maring kebenaran lil Qur'an iki sing maring kebenaran lamma ja'u. Semangsane teko apa hak hum ing alladzina. Dados Qur'an disifati binten bayyinatin kalian ja'u menapa bayyinatin kalian ja'u. Saiki wong gawa Qur'an ra tau nerangno. Nak nerangno bulet no. Ora bayyinat. Padha ngamuk padahal ra tau dakwah. Lah iku dadi salahe kakehan no. Jadi Quran itu sangat dibela siji mergo bayinat napa. Nomor loro mergo napa ja'ahum. Terus kita pernah kangelan rangno, kangelan berjuang. Carane berjuang nggih jelas. Jelas berjuang ora golek urip napa. Napa? Jelas apa? Jelas berjuang. Lah iku nek Quran dilawan lagi salah napa. Nek nglawan kowe wong jelas golek urip. Lah iku sing lawan sing bener napa? Sing lawan sing bener. Iki dilawan sing salah. Terus kula nu bolak-balik didhawuhi Mbah Mun. Mestine definisi rasule Mbah Mun ngendikane basa Jawa. Mestinya definisi rasul man arsalahu wa nama man. Kok sing diarani rasul sang kata mursal yang diutus no. Nah mestinya rasul itu siapa? Ya orang yang diutus Allah. Tapi Allah pernah damel definisi rasul iku wong sing gak golek duit. Dan mestinya itu enggak boleh jadi definisi, itu etika. Napa? Etika itu enggak boleh jadi definisi, napa? Tapi di Yasin itu ya qomit tabiul mursalin wa ittabi'u malaisa lakum ajr. Dados mestine rasul ku orang yang diutus Allah, tapi Allah teng surat Yasin damel rasul ku sapa? Wong sing enggak golek-golek napa? Wong sing enggak golek-golek napa? Mal ittabi'u malaisa lakum ajr. Iki ya salukum ajr. Carane hormat itu diwarai, no? Tiket yang ini, hotel yang ini, hormat kok diwarai, no? Zaman akhir, no? Nah, akhirnya yes, biasa, ya rapopo. Ya rapopo, aku agama radio, enggak gue ya rapopo. Baik-baik saja. Tetap melaku. Jadi syaratnya Rasul itu Quran sing bayinatin, no? Bayinatin. Terus jahum. Jahumu kita tahu kangelan dakwah, itu lagi oleh nyerang dari jauh no. Wong-wong ra nurut kiai lho kene dhewe ora tau dakwah ora cucuk muni wong-wong ra tau nurut ora nerang no bulet no ora bayinat no boten bayin. Hadza utawi iki iku sihrun sihir mubinun kang jelas bayinan iki jelas dhuhurun to. Am bi makna bal hamzatul ingkar. Amute am bi makna bal kang maknane bal hamzatul ingkar lan kelan nganggo makna hamzatul ingkar. Am yakuluna balik padha komentar sapa kufar iftara. Gawe-gawe sapa Muhammad ing Qur'an il Qur'an ati si Qur'an. Gawe kanjeng Nabi kul ngucapo sira Muhammad, ini iftara itu, lamun gawe-gawe ingsun ing Qur'an, fardhon ing dalam umpamane. Iku ana manane parilane. Andekan aku ngarang Qur'an. Fala tamlikuna mungko ora iso miliki sira kabeh limare ingsun menawa sing Allah e min azabi dise sange siksa de Allah se an babar bisa. La takdiruna tegese ora mampu sira kabeh ala dafihi ing atase nolak azab an sange ingsun. Iza azabana ilkani nyiksa sop ni ingsun sopa apa-apa. Bata wa ta'ala iwa alamu dat sing pirsa atau sing lih pirsa bima klan apa wa itu fiduna kang gulirna sirokabe kang surup sirokabe ifadah maknanya ngomong sing serius sing ditenani ku wong Arab nak darani itu fidun tapi makna dasare takulu nanti saya komentar sirokabe fil Qur'ani dalam Qur'an kafa cukup mutau nyukupi sopa biya wa ta'ala wani syahidan kesaksiani vini antaran ingsun vini aku antaran bahwa Allah itu Al-Ghafur dan yang agak nyempurani iman mari wong tabah kang tobat sapa man ar-rahim kang agak welasi bihi klan mantap walane falam yu'ajil kemongko orang ngesusokno sapa Allah kemeng isra kabeh bila hukubati klan seks kalau ngucapa sirah Muhammad ma kuntu orang sapa ingsun bid'an iku wong sing gawe bid'ah wong sing ngawiti aturan bedian tegese wong sing ngawiti aturan minar rusuli sang pro-pro rusul ae makuntu bid'am minar rusul ae makuntu awwala mursalin ora ana ingsun kawitane wong sing diutus. Pat sabaka teman-teman dhisik kobli sedurunge ingsun sapa kasiron wong sing akeh menuhun sanging rusul. Pake famko halai kaya apa tukadzibunani gorono sira kabeh ning. Wa ma adri. Lan ora ngerti ingsun wa ing apa ifalu kang bakal den lakoni. Apa ma bi ing ingsun wala bikum lan ala ma yufalu bikum. Di dunia misalnya yang dalam dunia
Aukhroju nata den usir sapa ingsun min baladi saking negara ingsun. Amuk talu ta den pateni ingsun kama kodine perkara fiya kang dilakoni apa mabil ambiya kan nabi-nabi publik kang sedherek ingsun. Autarmu ta mbeleng sira kabeh ning ingsun tarmu nani bil hijarati kelan watu. Utawa kemungkinane am yukhsafu ta den blesno ta den tenggelamno sapa bikum sira kabeh. Kal mukadzibina kaya pendusta-pendusta kabeh koblakum sedherenge sira kabeh. In attabiu emat tabiu tis ora anut sapa ingsun ilama kecuali perkara yuha kang den wahyan apa ma ilaya maring ingsun. Ail Qur'ana tis ora anut ingsun kecuali ing Qur'an. Wala abtadi lan ora gawe-gawe ingsun min indi saking sisi ingsun sean babar pisan. Wa ma ana lan ora ana ingsun iki lan nadzirun kecuali wong sing ngekeki peringatan mubinun kang jelas. Ai bainul indari bisa banget oleh ngekeki peringatan. Nggih kula terangno nggih menyangkut wa ma adri ma yufalu bi wala bikum. Nek sampean tak bedheki cara sampean dadi kiai. Seneng yakin sok mben mapan. Mapan terus uripe kepenak ya supaya wayo barang terus wayo macam-macam lah bodoni wong ya dipercaya terus cara kaji ora pati bayar umroh ya ora pati bayar terus gak pati bayar dimatur nuwuni nasib nang lagi ape mungkin saya matur nuwuni sing ngumprohno sampean Mas Iskramat ora kowe sing matur nuwun sepenak lah bukan dadi kiai mapan kowe nek dadi kiai iku seneng roh nasib wong sok ben ta seneng ra roh. Jawab aja. Seneng nak yakin mapan kan? Berarti wanimu kiai iku mergo demi mapan ta demi perintah pangeran? Demi mapan. Dadi nak ngono ora roh iku tok. Dadi nabi ku nak perang kok yakin menang. Iku malah ratok, agak tunggal yang yakin menang. Dadi kudu ra yakin. Dadi wong iku koyo rabi, ku yakin penak ta yakin rabi dak. Gak jawab iki. Gak sing lucu-lucu sih, ora usah bakal nabi sih. Kayak pidato kan yakin kepenak. Akeh tunggal akeh sing gelem ngono. Mergo yakin kepenak. Pidato. Pidato lah pidato. Iku yakin kepenak ta ora yakin? Yakin. Mulai nek akeh sing gelem, syarat dakwah iku gak yakin. Dadi nabi dakwah ning Thaif gak yakin ditompo apa diantemi. Baru, jebule diantemi kan? Padahal Nabi ngira ke Taif itu mau disambut. Nabi ku diusir ning Mekah, Mas ngirane wong Taif wadah ke Mekah, nak menawa ngecek lugu-lugu disambut. Jebule. Ora roh. Saya kita warai gitu, jadi waru satu lambia kleme war, nak narik pawai cek dua, repu alu lama waru satu. Kalau kiai yang rata dalil ni, niki dalil nyerita anau tekem. Nak kula boten nate. Ayo Ustaz. Penak semaan, nak ngiyai, nak dakwah iku yakin penak ta ora yakin. Ora oleh. Syaratnya nabi iku wa ma adri. Aku dakwahi ning kowe ora ana nasibku apa diusir? Apa dipateni, Mas? Kemungkinane loro diusir. Dipateni. Utawa kowe sing diblesno pangeran. Dadi padha ora jelas. Tapi Nabi udah keunggulan, tapi nak kelebihanku, aku mau anut perintahe Allah. Jadi yang menggerakkan saya itu ora hitungan untung rugi. Tapi sing gerakno iku Allah. Pak ora hitung-hitungan pirang titik, rong titik. Kalau luar Jawa nak sak titik rugi ora ngono. Iku ora Nabi, mesti ora Nabi. Menjana mesti tutup menjana Nabi tadi. Ya ora para satu lambi ya. Ya, yes, saya kita bedai. Iku guyonan ulama. Kulo bukan gadah kitab kadang, sering ketemu wali-wali. Jadi macam, wong wani dadi wali. Iku yakin bu swarga ora yakin. Ada orang yakin. Mergo nak kira yakin nasib. Pem, sing mutayakon mu sito. Yaiku Allah ahakku ayyubat, Allah ahakku ayyusabbah, Allah ahakku ayyuhmad, Allah ahakku ayyukabbar. Jadi semua Allah tok. Ya misalnya aku kok sujud nih pangeran, terus misalnya diguyoni iblis, tak kau sujud ngono ram subuh suwargo, masalah apa nak subuh suwargo kan gak masalah, masalah apa? Wong aku menuso nih suwargo yo bantes, rokok yo bantes, tapi kue isongi sekali Allah disembah, kue iso janggal nak Allah itu disembah,
Lagu jenis makom wes pokoknya penting Allah ku ma'bud, Allah dat sing disembah. Gak penting nasibi abid kira-kira ini gak penting. Iki kan nasibi abid-abid ini. Nyembah pangeran oleh cili yo perkembangan yo. Perkiraannya yo lancar loh. Orang penting, sementing Allah itu makbud. Lah Allah makbud, sing nyembah jenenge abid. Tapi dia takok nasib pem. Sing mesti itu Allah itu makbud. Nak tahlil bengak, pungo al makbud bikul lilisan. Bibe, urutane tahlil mesti al makbud sik apa? Apa sih? Pertama, al makbud apa al makbud? Eh? Oh, gak seterusane lho ora sing. Bagaimana maksudnya? Bayam terus, baru itu al-makbud dikulisan al-makbud, sih al-makbud apa sih tulisan? Angger bayaran kurang dolali. Mas Tahlil diundang ngesuke, pas ini lagi lali ya. Semangat hilang. Bebet, ya, yang biasa melepuk, bebet. Al, apa? Al-makbud, al-mawjud, dikulisan, makan apa dikulisan zaman? Zaman terus nak sing nak al-madkur terus al-madkur kuli lisan terus al-ma'ruf sembuh sama nimu-nimu ya tapi tak warai yo jadi gak aku apa ya roh mereka nak roh aku pedagang mereka nak hitung itu nggak. Jadi mulanya Nabi, wabie meniwa ma'adri ma'if alubi. Dia juga orang Yahudi, kafir kan agak orang Yahudi. Orang Yahudi barang ayat itu turun. Yahudi dia senang neliti Quran. Barang ayat itu turun tu, fakih fanat tabiun nabiyan lah ya terima wow ya alubi. Ya itu kan ada. Leh Muhammad tu punya orang kujo dino tu. Dia orang orang Azipe. Kalau gue ngiyai, gue jadi kan curah roh nasib. Nak tepak, ya dihormati, dicucup dari barokah ayu, paham ya? Kalau nasing salam sama imbang juta, nyalan buat tidak dedi, ya diarani ngobos. Ya tepak-tepakan kan? Salam template ya mas, kan yakin nak dungamu mandi. Bareng ternyata rada di bupati, jebule. Ngobos. Bareng dedi, mergo dek nih tuku suor, orang mergo dungan, orang loro gitu dedi. Tapi penting ora roh penting intine ora roh penting. Nek kula niku wis wae nyai semula nerangno Quran ku seneng. Kok penting iso ben gedeng aku ora. Malah penak ge gedeng wae kelbu neraka ora perlu nyafaati. Biar ta. Malah penak kok. Ah, mana? Malah enteng sanggane enteng. Gak ngrepoti. Seneng malah luar delok keruntal keruntal ya tadi wes dong ya tadi gue jenis bama adri mayu falu olane orang no nabi kecuali nak perang ikut dungo nih gue mati matian gue gak yakin nak menang jadi gak yakin gue penting lo mereka ben baise penggeraknya namung Allah Subhanahu kayak gue kon ape bek bujo ya ape wae rasa bayang lo bujumu terus seneng gue. Wah, sampai perintahnya pangeran aku ora bayono bojomu senengku. Seneng wong elek ku angel. Bojomu yo dhe selera. Ora pemain bal ganteng, ora pemain sinetron ganteng. Kon seneng caelek. Wis elek ketak ketok. Yo wis pokoke kon apik, mbek bojo kon apik yo. Apik, ora usah bayar nek bojomu iku seneng. Angel bojo. Lah iku berarti wis wali nggih. Dadi perintah Allah dilakoni. Ora usah. Lah iku jeneng wa ma adri mayu falubi wala biku. Mane kudu ra roh uripku syaraté ora roh. Mane bener wong goblok-goblok iku wong alim maca kitab ya muni wallahu a'lam. Wong goblok takoki hukum muni wallahu a'lam. Dadi kita iku mustarok apa? Mustarok. Mustarok. Penal jahil wal alim muni bak muni hukum. Ya mana kata kalau nu nabi mati, aku paling seneng madzhabi ulama-ulama di sini. Umar bin Abdul Aziz yang digelar Khomisul Khulafa, ada Khalifah Bani Umayyah yang dianggap top kados Sayyidina Umar, jadi Umar bin Abdul Aziz. Ibu apa kamu itu cerita salah, cerita dosane, cerita problemnya. Terakhir mau menutup. Walakin la ilaha illallah. Jadi ini bercerita salah, cerita api, cerita kabel. Tapi kalau nutup lucu. Walakin sama saya ingat redaksinya ada walakin la ilaha illallah.
Maksudnya wakin dalwa itu umpama tenan Gusti salah kula kathah. Aktor utama tetap engkau. Ketika engkau mengabaikan salah saya itu tidak ada masalah. Ngamalku akela aktor utama tetap jenengan. Ketika engkau tidak nerima juga hak jenengan. Sudah enggak ada penjelasan di dunia ini. Kowe nerangno awakmu goblok-gobloke wong ora penting kok diterangno. Lho misalnya kita wapik tenan ra tau dosa. Tetap ora penting kanggo alam raya iki zaman ra ono kowe ya donya baik-baik saja. Sing ono pengaruhe ning donya namung Allah Taala. Jajal misalnya kowe cuwilik wapal Quran soleh ra tau maksiat nganti mati. Terus pentingnya kanggo alam iki opo? Gak penting kan? Mau tau urip ya. Gak penting. Bumi ku ya sira kowe santai-santai. Bumi ora iso mbayangno nek ana pangeran iku lagi ora iso mbayangno. Ora ana kowe tenang ae. Lan dene nerangno sebar dosa kula dosa kanten ngaten-ngaten Gusti itu apik kula kabeh tapi walakin la ilaha. Maksud e wae wis tak ben iku mboten penting sedanten. Apa artinya dosa bijani biafi dibanding ngepurane pangeran? Apa artinya to atom dibanding ngadili pangeran? Nah pangeran adil-adilan, kau kon bayari oksigen, to atom kau ngono kon bayari oksigen tak kurang cukup. Gue bayari bojo melar cukup. Biasa lagi bojo itu nggak? Uang nakal-nakal, gue misalnya dihitung paling murah gue sampe ini. Bojo gue zaman mahar gue mau seperangkat alat sholat. Nambuh gue bedino. Iku cara nganggur go profesional habis ke. Entek kae. Entek. Min. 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 Kurang. Kurang. Apa mulai ke jalur sih bare sobat. Jalan apa ke? Dong. Nggih. Nek saya nak menape mati iku niru Umar bin Abdul Aziz. Aja niru Abu Jahal. Jahal lu apa mati cek melete. Ora ono melete koyo Abu Jahal. Jahal kula maca kitab kula kan sorogan mek Kangkang Tafsir Munir. Selanenge kula sering maca banyak. Jahal iku sing mateni iki jenenge Muawwid mek Muawwad. Ana bocah kembar jenenge Muawwid mek Muawwad. Ibnu Afra. Dadi Abdul bin Mas'ud itu wong endi? Wis sendi terus sakie iku apa wentise iku pupune kentole cuwilik. Mulane digo nyanyian sahabat. Angger ana misale cara ning Jawa angger ana klopo ut penekno musik. Krengkel-krengkel riso. Saking ndi wis ndi sikile cilik jeneng Abdul bin Mas'ud. Ini cerita tentang kitab-kitab. Kula ora persis kula nate diamuk mergo kula dikenal anak rada elek. Tapi akhirnya apik. Mergo mlebu daftar. Kowe gak mlebu daftar ya ora tau diamuk ya ora tau didukung ora mlebu daftar. Kula tak cerita pengalaman pribadi kula niki tahadus niku. Kula niku riyen nulis Quran mushaf lah. Sanad mushaf kula memang kan qiraatu Asim riwayati Imam Hafiz. Berarti kula namung nulis riwayati Hafiz an Asim an Abi Abdillah Abdurrahman As-Sulami terus an Aliin wa Utsman. Kula mboten nulis Abdul bin Mas'ud nggih Mas. Teng cetakan pertama. Langsung Mas enggak sampai 3 hari sampai cetakan dadi dibanding dua. Lima adalah tazkuru sanati fil Quran wa qad kuntu kada wa kada aku sing mulang Abdul Rahman As-Sulami aku mamuk. Ngamuk wis tak tabarno ya mau lagi ngamuk angel kan nerangno ngamuk. Sekolah kondo ambek sekretaris UI sing nangani percetakan. Mas kok nak nyetak kedua kondo aku. Tak lebokno Mas. An Abi Abdul Rahman As-Sulami an Aliyan terus wa an Zirin bin Hubais an Abdillah bin Mas'ud. Tak ulang, tak lebokno. Tapi apa ini? Dibanding ini? Ya bener maksudnya kok. Terus apa ya? Saya anggap cawaras ya, saya anggap apa. Jadi aku roh yang betul, fisiknya itu betul. Caranya ngamuk, terus caranya iling. Pas apian ya iling, jadi iling. Nah problem kita sebagai ahli Quran itu kan sebetulnya yang bacaannya gaya Zirin an Abdul bin Asyid itu kan qiraatu Syu'bah no? Karena Asim punya murid dua Hafiz sama Syu'bah. Nah kita kan tidak partainya Syu'bah, makanya secara disiplin ilmu tidak tak lebok no. Sajane bener aku, secara akademik bener aku. Mergo kita itu jalurnya Hafiz ora Syu'bah. Sing gaya dekne kan Syu'bah an Asim an Zirin bin Hubais an. Tak terang nang gelem. Oh, ora penting maksudnya iku. Oh, nyebut kok ora gelem maksudnya cara jauh. Ndak ngerti ngentekno spidol piro. Papa nyenenge kok tak Abdul Nasir, tapi kok tak wong alim. Singkat cerita ya, Abdul Nasir itu ngontok di gobel-belan Abu Jahal zaman ning Mekah. Di gobel-belan Abu Jahal ning Mekah. Terus ana perang Badar, dekne iku cilik. Saking cilike Mas, iku ora iso perang. Mergo nak nggo pedang kelengser jeneng Abdul bin Mas'ud.
wis cilik marat, ono marat iki bareng, marat tuan lemah fisike. Iya. Kok ngene iki lho, masuk awake kuat-kuat kan. Jenenge marat tuan, nggo kitabe keturut. Wong marat. Marat iku iya wis kisine iku ora, awake kuat lho serius. Tapi singkat cerita ning perang iku takok sapa Muawwid iki. Sajane diprovokasi Abdul bin Mas'ud. Wong paling penting tak pateni iku sapa? Sing biasa ngelek-ngelek Nabi nemen sapa? Abdul bin Mas'ud jawab Abu Jahal. Liyane ora penting apa? Liyane ora penting Abu Jahal. Wonge sing ndi lek? Diterangno wonge fisike ngene, tetep ora paham cah loro iku. Ya sing kok tak dudono. Iki kisah nyata e. Ning gone tares-tares. Didudono. Mau caloro canom mas, coro saya kiu PN apa? Oh, saya kau dah ngaji silat kan? Karo lo tahu tahu kau tidak ada, terus saya anak orang orang, ahli silat tengwarung calo, kalah sinten Abu Jahal, kalah bareng meh mati, caloro itu harus ngerti nak tunggu tidak, diparani, ini kalau sampun kan, sampun. Barang Abdul bin Mas'ud Yahuru, Yahuru itu gerengane Abu Jahal, itu cek serem. Abdul Narono berawani, jadi didudul-dudul kok aduh. Mereka wedi nak ijek ono sisa kekuatan nyaduk dia, ini langsung mati. Kok Abu Jahal itu gua kah? Oh dia ditusuk-tusuk kok aduh, didudul-dudul. Ya terus aduh. Wes walhasil yen akhire bareng wes Abu Jahal tambah lemah ndekne menek semoga. Lu muga Abu Jahal krengkelan kangelan. Mengen Abu Jahal muni laqadir takoi tamarkaban soban. Kae iku munggah panggonan sing kangelan. Ya ruayyal hunam itu kang ngono dus sing cilik. Dadi Abu Jahal pe mati ngecek nyek. Ora ono mlete koyo Abu Jahal. Lu bareng wes ning dhuwur pas lagi ape baca apa? Gulune Abu. Abu Jahal nyilai pedang e. Ikto rok si bisa fiada. Fa innahu ahad. Oh jangan gue pedang ngemurah raiso. Raiso itu. Iya gue segereng elek murah. Ojo. Kayak mana? Iya nggak gue kul, sing gue larang gue. Itu rodong beli teko yo. Gue mati gue cek. Cek ngenyek, cek melite. Melite. Jadi ane nah, tapi Abdul Mas'ud mulane terus dadi sahabat terus dene nekuni ilmu jenis fisike ora mungkin terus melarat terus kotok lha iku terus dadi masalah. Kotok iku yo kotok Mas. Dadi dene iku dikenangan misale kira aman suka iku kon ganti yo ora gelem. Iku mari perkara kan. Dadi dene ilinge ya wallahi ida yo sawana ida jalawat dakari wal musa. Mumpun sakniki wis danten maca wa ma khalaqatur. Kowe ku aku iki diwari suwe ku aku. Matekno wong. Lah sanad kita kan kira atu Asim min riwayati Hafs iku Asim an Abi Abdirrahman Abdurrahman As-Sulami terus sangko Ali utawa Utsman. Lah ana Asim an Zirin bin Hubais lagi Abdul bin Mas'ud iku sing diulakno Syu'bah no. Syu'bah ki murid Imam Asim. Jadi kula secara akademik memang enggak boleh ke sana karena kita kira atau Asim riwayati Hafs. Vamos. Tapi tak kenangan aku lilir isen. Wah, berarti dia seneng aku sentimen. Cute wong liyo-liyo ora nyebut yo tenang. Lajeta areng dadeta ulang terus ana dene disebut. Ya apik Mas Yusi langsung yo dipeni. Asopta wis bener. Nggih, Mas. Ribet banget ngene. Ya jadi kita warai, jadi syaratnya Nabi ku garo, gimana boh? Malah ini kalau bela bela matur makun tak terdiri mal kita bu walali ma adri ma yuf alubi walabi. Malah Nabi ku rawler, ben kado dipandu wahyu. Terus kalau mulang jinian yoraro, wes cuman seneng aku terus tau rayo rapi raro. Mulang perintah pangeran, mulang wes. Ora usah bayangno terus hatimu seneng aku. Terus salam tempel di utangan, ora usah ngono. Iku haram iku di utangan kok dienggo salam. Utang jatah berasi anakmu mbok salano tempel aku iku yo haram. Pemenak ke pengurus masjid ngentet sithik nggo salam tempel iki ya. Malah haraman iki 13 iku. Yus ngene seneng pas-pasan ngene iki dadi aku yo nyafaatine pas-pasan padha penak itu.
Nah, untuk berarti ono kiai kok disenengi wong tenanan goblok-goblok iki ya. Iso men tuntutane ya tenanan kan. 1 juta njaluk swarga. Wis biasa wae, no? Biasa wae. Biasa. Ya dadi kafir Nabi wa ma adri ma yufalu bi wala biku. Mulane kula setuju tafsir Imam Suyuti, kemungkinane a ukhraju min balati am uqtal. Mergo Nabi kan belajar mek nabi-nabi sebelumnya. Sing nasibe iku antarane diusir sama dibunuh. Mulane aku dhewe ora ro, sak usir dadi nabi nasibku piye ora ro. Apa trimo diusir apa sampai dibunuh. Tapi aku yo ora ro nasib dhisik nabi-nabi dhisik sing gorono diparing tobat yo akeh diblesno yo. Akeh. Dadi wis ayo padha ora ro, saya terusno. Lah bedane jare nabi, bedane aku kabeh sing tak lakoni iku anut wahyu. Lah anut wahyu maknane anut barang hak. Lah saiki sing mesti hak namung Allah Subhanahu wa taala. Mulane ge cocok ra cocok, paham ra paham, pokoke subhanallah bihamdihi wa adada khalqi wis. Wis gak penting. Kowe ra roh gunane awakmu dhewe las tetep adada khalqi. Dale kowe takok pangeran Gusti, lha gunane kula napa? Tapi kan pipi makhluk jenengan tetep ana gunane. Paling gak cara bojomu nak kira ana sing diamuk ora ana. Nak ana piring rusuh ora ana sing diamuk. Ya gunane iku apa? Nak ana wong ngamuk ana sasaran apa? Tugale ora kiai keren nggih Mas. Kok muridé ku goblok-goblok. Bar sing goblok boyong karek sing pinter terus kiai ku kuwatir. Kok aku nak sinau. Sinau terus, Mas. Mergo kuwatir disalahno santrine. Akhire sadar jebule nak murid goblok. Mereka nak ngamuk, aku tersalurkan. Barang muridnya pinter-pinter, dia malah mutolak. Sino. Lah berarti nabi murid goblok. Jadi goblok. Ya, soalnya aku doa untuk pengheran. Soalnya aku ribu inat tabi'u illa mayuha. Dan aku nak misalnya mucik wadah ilah ilwa, ya bodoh aja buat terus no mas. La ilah ilwa terus mati aja buat terus no. Gusti, kalau nak pun mucap lu suarga tak. Nerok, orang usah ngono. La ilaha illallah itu kalimatun makmurah, kalimat yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala. Kalimatun bahagiah, kalimatun sing thayyibah. Sudah sampai situ aja. Kamu enggak usah ngikir akibat di kamu. Lah nek mikir akibat di kamu terus Gusti tak rewangi maca nang jebule ora mlebu. Terus gunane opo? Lu kok ora gunane kalimat la ilaha illallah. Cok gobloke ora. Dong ya. Ya nek mati pokoke Alhamdulillah, Rasulullah bos itu serau samikir suarco tak ngok ngelirir tahan tapi muka nakir dilakoni sesi apa tamu muka nakir tak koi ya berarti kegiatan dia tu. Sana menyadu iwang ke berarti kegiatan. Iya, dah tu pidato tau. Kegiatan nama apa? Menyadu iwang. Iya berkerah mikir bos. Tong ya, Iwa Madri. Majulah. Ojo kau yang Yahudi. Nang Yahudi ngomong ini, mas. Walaman azal adil ayah farikal musyrikun al munafikun wa kalau ke fanat tabi nabiyan la ya terima ifadubi wal. Oke jongono. Lagi keliru. Kau nak wang Islam berpikir ngono berarti utak kamu utak Yahudi. Siapa kita pidarani musyrikun, mas? Nak teng kitab pulau liani wang Yahudi. Si ngomong ini wang Yahudi. Tapi ya apa? Si musyrikun rontok rapati pas. Ya. Musyrikun bener arwan. Si komentar ngono biasa nih wang nopo. Yahudi. Jadi kowe nak dadi kiai ora usah ro, ya, rabi ora usah ro, sampeyan diusir mertua ta ora. Terus misale ki kiai ku pirang tahun, lari sem iku pirang tahun, ora usah ro. Wong saiki laris dilakoni dinek makan. Wis biasa wae mesti. Wae wae matris mending sing nglakoni perintah sing mujma' alaih. Misale nyebut Allah, ngelem Kanjeng Nabi, ngelem kitab-kitab sing hak, wis mesti aman apa? Aman. Nah, ana sepom dhewe ora usah dibokas. Rakas, ora penting, ora penting. Ujumu seneng kowe tau ora penting, malah enak. Nek ora seneng malah di alasan golek dia ya. Dinikmati wae lho. Dinikmati. In attabu ila ma yuha ilayya al-Qur'an wala abtadi lan ora gawe-gawe ingsun min ingki sang sing-sing sean babak pisan. Wa ma ana lan ora ana ingsun ila nadhiru mubin. Kul ngucap sira Muhammad ora itu mbok yo ngekek kabar sira akhbiru ning ngekek kabar sira nek ingsun madha ing apa halukum utawi tingkah sira kabeh madha ing iku apa halukum utawa madha halukum ing kana dipare lamun on umpama Quran iki kanggo kowe min indillah sale betul-betul min indillah wa kafartum lan ngengkari sira kabeh bi bil Quran jumlatun khaliyatun lan hale ngafiri sira kabeh bil Quran padahal wa syaidalan wis nyekseni sapa syaidun siji seksi min Bani Israil
Wa Abdullah bin Salam, misale temen iki diterangno Abdullah bin Salam. Ala misli ing atase sepadane Quran. Ya alaihi tegese ing atase Quran. Maksud iku yo. Teng ibu nang penggawe ya ala misli ditafsirin apa? Alaihi. Kok sing dibakas Quran ta mislil Quran. Ono ngono yo. Lah sing dibakas ning ayat iki Quran ta mislil Quran? Kan Quran. Tapi Quran ngendikan ala mislihi. Mulane misline dibuang e alaihi. Misalnya sampean ketemu pangeran, wala mislihi kuwi redaksi ku kok mbok genti. Mbok piye jawabe nek to? Misale pangeran takok, ala mislihi redaksi ku malah mbok genti. Alaihi maksud tembi. Paling kurbane sampean Mas. Maksud kula ngeten lho Gusti, ala mislihi kanggo awam ora pahamno. Lah nek alaihi ra pahamno. Malah kene kurban malah sing diamodekne malah kene sing elok-elokno. Anau saat temen Quran min intillah fa amana mengko iman sapa syahidum min bani Israel ay syahid was takbartum lan sombong sira kabeh takbartum dikis sombong sira kabeh ani imane sing im wajah abu syarti uti jabi syarat bima kan perkara uti fangan dinatofno apa ma alih ing atase syarat iku alas tum dalimin maknane kowe wan ngani ngoyo dalan nunjukna alih ing atase iki lah jabi syarti apa dawuh inna wa la yahdil qaumaz zalimin saat temen wa ta'ala wa la yahdi ora nunjukna sapa Allah al qauma ing qaumaz zalimin kang zalim kabeh. Terus keterangan wingi lho sing pas saya tahu Mas apa walladzina yuhajuna fillah min ba'di mastuji balahu hujjatuhum takhidatun 'inda rabbihim. Jadi kalau terangno ya menyangkut tren ya, pola ya. Kayak sekarang kan mungkin orang itu melihat negara besar ya Amerika misalnya atau Eropa. Misalnya orang sekarang darani wong pinter ya kayak Einstein misalnya. Mulai dulu pola itu ada. Pola itu ada dulu zaman kerajaan wong top ya Gajah Mada. Pola itu kan ada wong kendel Ronggolawe. Misalnya kan pola itu pasti ada di semua daerah itu pasti. Tadi saya sing terkenal wong pinter ku Bani Israel. Sekunane kuno sing terkenal pinter ku Bani Israel. Sing terkenal goblok ku kafir Mekah karena orang Mekah itu disebut Ummiyah, orang yang enggak terpelajar Ummiyah zaman itu. Sehingga Quran juga ngikuti kan ini menyangkut sosiologi, ngikuti itu. Sehingga misalnya orang bangga lah, saya orang Amerika kayak sing Islam orang Eropa kan gak mungkin kayak bangga misalnya Afrika itu negara tertinggal misalnya. Nah, itu pola sosial, makanya kan terus kita-kita yang nekuni tafsir itu ngerti Allah itu ngikuti pola sosial dengan arti syariat lah ya, tentu Allah gak ikut siapa-siapa tapi secara syariat memang Allah itu ngikuti pola sosial mantese pidato ning panggung sing rungokno ning ngisor kan pola sosial. Lah nek pola hakikat sing ning ngisor sing luwih wali luwih atqa sing pidato luwih seneng dhuwit misalnya kan mestine kan sing atqa luwih kok dhuwur kan. Tapi ku ora pola sosial. Nah. Kan pola sing dhuwur kakean pola ya. Nah, rungokno tenan nggih. Ben sampean ngerti nanti ini di semua Quran, saya ulang lagi di semua Quran. Makanya beragama oportunis itu boleh di bab-bab sosial. Salah lagi di bab-bab sosial. Salah ingatan Mas. Ada raja yang Islam itu kita jadikan dalil Islam itu benar karena ada raja yang Islam. Padahal banyak juga raja yang tidak Islam. Kita bangga anak-anak profesor, doktor, pemikir masuk Islam. Padahal banyak juga yang tidak Islam. Nah, ning bab-bab sosial itu kita yang memegang agama, ya kita semua lah, itu kudu hati-hati. Karena Allah Ta'ala di kultur, di adat, di sunnah kalau dalam bahasa Quran itu. Begitu. Tapi hal ini mana ya. Setiap angkatan, gimana? Misalnya dulu kan kekuatan besar dunia itu Romawi dan Persia. Rom-Rom Sam itu sama Persia, Iran. Sekarang misalnya Amerika, Rusia, Eropa. Misalnya dulu di Jawa ya Majapahit, Singosari, itu. Dan orang lakonnya misalnya Gajah Mada, Ronggolawe, orang-orang itu. Nah, dulu orang-orang keren itu dipakai ukuran Mas. Iku wae gelem nempo Quran, iku wae gelem. Mulane Allah gawe dalil wa zaida sahidum min bani Israil. Saiki pertanyaannya, aksaru bani Israil mukmin apa kafir? Kafir itu. Tapi ada satu saja yang Mansur digo dalil. Makanya Allah orang ngendikan wa zaida syuhada tapi wa zaida sahid. Nah, hal-hal seperti itu antara Allah itu iktifak bil haq. Iktifak bil haq ini Mas, hak itu berdiri sendiri meskipun tidak ada pengikutnya, itu jenis iktifak bil haq. Itu Allah tersingkatkan kul kafa billah syahidam baini wa bainakum, iktifak bil haq. Tapi hak yang iktifak mandiri itu kan enggak punya suara, makanya butuh orang lain. Nah, butuh orang lain ini karena hak sudah berdiri sendiri itu hanya butuh satu orang. Makanya syahidul haq itu cukup satu orang. Mukon maklumatno, kon ngumumno. Ya kon maklumat no, karena hak itu sudah berdiri sendiri.
Tapi problemnya berdiri sendiri wae Mansur. Terus sing umumno iku sapa? Nah, makanya terus ini masalah-masalah sing dadekno wong alim-alim sak donya. Kuwani beda mbek ulama sedurunge karena sebagian dakwah masalah sosiologi, masalah sosiologi, masalah muktadal hal. Wis ora ono batas. Misalnya ngene nggih Mansur, ada daerah kula roh dhewe ora jari. Ada daerah tuh bangga mesjite di khataman Quran tiap hari dan itu saya tahu sendiri. Tak mire yo cerita aktivitasnya faktanya gitu. Mungkin orang-orang yang seneng Quran dengan cara seperti itu bangga ya Mas. Tapi orang sing yataharrajuna, orang yang merasa salah. Piye kok ora belajar halal harame, ora belajar hukume, ora belajar spirite. Quran kok dadi tilawah tok iku piye? Wong Quran kok mau dadi tilawah. Wong Quran iku imama wa nura wa huda wa rahmah. Lah nek diwaca terus piye? Kan wis ra sambung. Podho Islam nggo pidah tok iku terus piye? Masa Islam aman ngurusi panggung, sorot lampu, rekaman. Terus piye? Tapi nek ra ono ngono terus kiyaine iku piye misalkan? Kan yo ora jelas. Tuhane maksudnya iku. Nah, hal-hal gitu itu sama Allah Ta'ala itu. Makanya saya bilang, oportunis itu baik. Kalau untuk kebaikan itu baik. Misalnya ngeten. Nyatane barang hak itu dikjaya. Dangdutan di saat lapangan, pengajian di saat lapangan. Betul. Terus kena gue bukti, jari sopo barang hak ora kena didel. Misalnya gini, karena orang batil aku mau luhur. Aku bisa nekandung saat lapangan. Tinggal nyari artis yang montok, yang wayu, blodor, untuk saat lapangan. Tapi hak, satu-satunya cara hak bantah. Lho aku ya iso. Toha dipacai mbok Gus Afif. Kok nganggo akeh pengajian opo. Dulane salah makan ya iso. Padahal iki ya ora ayu, ya ora montok, ya ora ganteng. Akhirnya terus kita akhirnya kita ku mau luhur, hak iso ngumpulno. Wong akeh. Batil. Nah, maksudnya ngene iku cukup gue bukti nak hak iku ora kalah. Ya ora apa-apa meskipun nak engko terus mbok teliti. Terus gunane opo? Ngomong Islam ning panggung nang ngono wae kok biayane sak aja tok kono-kono. Iki kompetisine ora tok kono-kono, ngono maksud. Dong ya. Angel temen rahno kowe. Dong ya. Islam to ya. Kompetisine ora tok kono-kono. Dong ya. Kompetisine tok kono wae ya, Bang. Tegale ngene nek tak contohno, ana pegawai negeri atau direktur perusahaan suka nguanteng. Di bojo wayu. Terus sakinah mawadah kabeh kecukupan. Nganti mati ora pegatan. Kita butuh contoh podo kerene. Podo elek. Iku nyatane yo nganti mati ora pegatan. Ora rambu contoh. Tapi kira bege ora usah ngono. Iki ana bukti. Nek perkerean iku yo ora mesti tolak. Ngono kok tok. Aja mbok terusno. Iki ra bege aja ngono. Persaingane ora ngono. Dong ya? Iya, orang dunia. Uteknya sudah mulai sambung ya? Nah, wasahidah-sahidun yang ngono, orang usah buat bantah. Loh, tapi aksaru Bani Israel itu? Kafir. Orang ngono, percontohannya orang ngono. Tugale ngok pengajian, tapi sing teko wong bingung gak apa. Orang usah dok kono, orang usah dok kono. Nunjuk no nak barang hak iso nekak no. Wong orang kalah ambil barang. Dok. Mulane kita warai Gus Afif kok gimana suruh Gus Afif nak menono sing babon seneng akeh mergo wong nakal duwe akeh terus dibabon aku kok kiai nak nepak yo akeh. Gus tapi yo lucu-lucunan lho. Gua nunjukno nak barang aku yo kepayon. Dong yo. Nah, tapi kok aja Pak, tapi kan dikeranyam. Ora usah ngono. Aja terus tok ngono. Dong ya. Nggih. Wong main gitar, selalu main gitar asik guyu-guyu, paham nggih? Wong-wong kiai ku nak pas wiridan yo guyu-guyu. Mergo krungu paket nak iki diwaca 10.000 kok dhuwit cepet. Krungu pakete sing ijazah iku nek mbok waca 10.000 ping samene kok dhuwit teko dhewe. Akhire maca ya, Mbek. Guyu-guyu. Artinya ora jaminan sing iso guyak-guyak nek gitar tok. Wiridan sing ana pakete iku yo. Iso guyu. Dang ya. Ora usah mbok bakas sing mandi ta. Dang ya. Nah, ning bab sosiologi. Ya tak bareng ning bab sosiologi, perasaan wong sak donya iku padha.
Ane ketika Madison atau wong-wong Amerika masuk Islam, wong koyok seneng. Wong negara Adijaya maju ning ngono nyatane gelem Islam wong Eropa. Wis ku perasaane wong. Wis perasaane wong ngono ora usah mbok bantah. Misalnya kalau saya jalan dengan Afrika kan ya orang Islam, ini ada di berita kan. Juga sementara posisi Afrika itu tidak sekuat Amerika. Nah pada zaman itu yang posisi kuat itu Bani Israel. Terkenal cerdas, terkenal brilian, terkenal, ternyata gelem Islam. Itu mau sitok itu juga alasan pangeran nyalahno wong Mekah singgora Islam. Nah saya tak balik no mas. Ngaku sih aku tenanan, no coba entah sampai gue kaya aku lagi oleh bantah aku. Pantan-pantan ngarepe pangeran, josa iki sumben ngarepe pangeran. Sampai ahadani khosmani khtasomu. Jadi aku nak bangun niru Sayyidina Ali. Sayyidina Ali aku nak ketemu pangeran pertama cita-cita sito. Aku pe takok. Aku pe musuhku bener dite. Menganti sepun masyhur den. Ana awwal man yatsu baina yadayi rahmanil khusuma. Aku pertama wong ketemu ngarepe pangeran sungkem terus takok. Aku tak musuhku sing bener. Aku direncana ngono, Mas. Ben sing pidho-pidho duwe iku bal-balan malaikat sing mau sing kegiatane nyiksa wong. Ya tak baleni. Argumentasi-argumentasi sepihak iku ya dienggo waliane, tak baleni. Ketika ngomong Bani Israel, Yahudi Nasrani yang Bani Israel dolan ning Arab, ning Mekah. Zaman iku Mekah. Ora usah sensitif iki crito dhisik. Saiki sensitif nyek Mekah kota suci kok dinyek iku gone nabi, sing ngusir nabi yo Mekah, bocah ora ora sejarah iku. Ora nate diwanen wong kota Mekah kota suci kota apa kok jinan kritik. Kowe nak bantah aku mergo ke wong alim tak rungokno nek nak gremeng ora tak rungokno. Memange sing ngusir nabi wong Indonesia. Sing ngusir nabi yo wong. Bocah geblek ora. Dhisik wong kafir ge Mansur nak dolan teng Mekah. Iku ditakoki saiki delok wong Yahudi Nasrani udah anut Muhammad ta ora? Ora. Ya wis, mereka iku luwih pinter timbang kowe. Ana disebut wa yaquluna sak terusé haulai ahda minal ladina amanu sabila. Ternyata sing terpelajare ya ora anut Muhammad. Dadi wong Mekah zaman iku masih gak pede. Aku anut Muhammad ta ora? Delok tren dunia lagi balik. Lho iki cara aku gak hormat wong suci moh lho nerangno iki ilmu kelas tinggi. Ora kena go pidato aku buleten. Pidato ora raimu ibadah. Nyangoni kowe ibadah, kowe pidato wis ngono-ngono cukup. Kenapa Allah menjawab seperti ini? Ini cerita logika sunnatullah ya, bukan bukan Allah ya, nama amru wa ta'aruf dan ya. Zaman itu wong kafir isu yang dipakai ya itu, Mas. Di wong kafir orang Mekah, Mas, wong Yahudi Nasrani Mekah. Kowe arep le pinter-pinter wong Yahudi Nasrani. Dan itu orang-orang Bani Israil. Nyatane orang gelem iman ambek Muhammad. Mane akhirnya ya taha kamu ilat tauhid. Ya akhirnya tauhid itu mergo jadi ning bab sosial pertarungannya itu ya kasus sosial. Mulane cara aku kiai melarat teman-teman itu ya ora tok haram. Mergo terus gue dalil iku lho nasibe kapit iku. Lah iku lho nasibe kiai. Ya iki cerita, mau cerita ae. Gue ketok tok. Ketok ana gandeng wong loro. Tak payu ya Mas Dur. Tak nganti gandeng wong piro? Papat rukun kabeh nak ngayal. Tujukno nak kowe iku. Bahagia. Mergo banyak kebenaran diukur ambek sosial. Mulane wa yaquluna sak terus itu haulai ahda minal ladina amanu sabil. Mergo yo pertarungane iku sosial gimana? Dadi wong kafir-kafir yo diwarahi. Ambek wong Yahudi Nasrani. Delok oleh tren dunia iku menolak Muhammad. Cara saiki tren dunia iku menolak Muhammad. Mulane kula suwun sing larat teman-teman nggih asa ketobat nggih, tobat. Kowe aja men maca wae hubul fuqara wae jilisu mahum. Wong sing ngene iku ngendikan kadal fakru ayyakuna kufron. Ya, dadi wong paling mbok senengi ning donya iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku sing ngekeki warning kadal fakru ayyakuna kufron. Kada ku meh, meh nyerempet. Dhisik kada saiki. Lah iya, muka-muka cek kada. Nah, meh mulai zaman Nabi saiki ya wis rodok soro lek. Kada iku dhisik. Saiki wis dadi wis. Wis kamane lho, Mas. Ana wong Islam kiai alim, Islam melarat. Kasut ke itu hal gampang.
ngajine pinter aku, zaman mondok pinter aku kok laris dikne. Gampang Mas Asuk. Tapi nak kiai desa iki mau sugih. Tanahe wombo duwe akeh bojone bapak terus tuh pidato papas. Sangone 2 juta wis seneng. Intine ora hasud, intine ora hasud. Saiki gampang di wong sugih mek marat hasude. Gampang. Gampang ora. Ono kancamu sing sugih hasud kowe, gak ono kan. Jangan-jangan hasud itu dipicu kemelaratan Anda. Mau gak kober kowe mancur wong sugih hasud ora apa. Misalnya Gus Afif udah penter, orang-orang hasut, mobil gue lebih larang. Tapi misalnya Gus Afif, santriku, terus dia nempak alpat, aku penter, kan potensi hasut. Ya, ya sih didol ilmuku, kalau misalnya kan, misalnya itu. Lagi penting, ngaji tahkikku penting, tak balik ini. Jadi ini saking hormatku nih Imam Suyuti, ini Imam, tak balik ini. Lah saiki ku wis wayahe dakwah nganggo ukuran-ukuran sosial. Piye-piye wong wis ora hakikat roe iku. Sosial. Dan ternyata itu pernah dipakai Allah. Saulang itu ternyata pernah dipakai Allah karena provokasinya orang kafir juga haulai ahda minallahi. Nah, terus ana meneh provokasi kedua. Apal Al-Qur'an, apal aku. Lah mikir apal semaan, apal tenang. Ketika engko terusane ayat iki bukti nek teoriku bener, Mas. Kok ayat iki ono? Ketika wong kafir-kafir iku jumlahnya besar. Dan mereka terpelajar, mendedikasikan diri sebagai orang terpelajar. Karena Yahudi itu kan termasuk Bani Israel kan, karena Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Iku muni laukana khairam masabakuna ilaih. Kalau ngikuti Muhammad itu satu kebenaran, pasti kita tidak kalah dulu dengan kere-kere. Mesti kere-kere Ammar, Suhaib dan kawan-kawannya. Itu kan bukti ukurannya itu tidak pakai ukuran ilmu hakikat. Bagaimana? Nah ilmu hakikat kan hak itu berdiri sendiri. Tapi ini ukurannya pakai sosiologi. Laukana khairam masabakuna ilaih. Kowe juga gimana ukuran ngono. Nek pancen alim tenan apa yo pidato, jute ora apa orang ngono kebenaran ukurannya orang pidato. Tapi selalu ada ukuran sosiologi. Kalau kanca-kancamu padha-padha alumni pondok alma mater, iku lho delok ilmune manfaat, laris ning dindi mesti ada ukuran seperti itu ada. Iku wis iso dibantah. Iku lho hafid tenan diundang istana, diundang wis mesti ngono, iku lho roh garis nomor piro ngguri-nguri. Mesti ono ukuran sosiologi. Nah, itu juga dipakai orang kafir go nglawan Kanjeng laukana khairam masabaquna. Umpama manut Muhammad itu hal yang baik, mesti orang-orang terpelajar itu yang lebih dulu ikut. Ternyata ndak. Wes, bukti ketiga, ngakan ilmu ke mutah. Iki cukup terakhir bukti ketiga. Orang-orang iman sama Nabi Nuh. Wong kafir nangnya bi. Wa mana aro kataba'aka illa alladziina hum aradiluna badiyar. Ala nono ki hasa GR dadi nabi sing anut kowe wong kere-kere. Maksud kula ngeten. Mulane ki ngaji ning Jalalain ya ngaji iki. Kowe nggo ontel ya sing bangga. Bukti nak Jalalain disendiri numpak ontel. Tapi ra usah gedeng sing numpak Alphard, numpak Innova. Go iling-ilingan. Jebule Jalalain ya wong duwe Innova ya doyan. Sing gowo Alphard ya doyan. Wong bingung luwe. Doyan. Mergo iki urusan sosiologi. Sing wong ajam ya doyan yek ya doyan. Ngono Al-Jufri misalnya. Sitok sing rame. Ya mantep sih Al-Jufri itu ngeramaini. Nah, sing sepuh-sepuh segaf itu serasa ngeramaini ya. Ngeramaini sing nom-nom aja. Karena ini urusan sosial. Paham gimana sore? Jadi kompetisi ini karena mereka juga pakai sosiologi. Mulanya sampai laukana khairam. Mulanya kalau suwon lagi, sing marat lereng. Terus bucu-bucu sing rodok kerik. Ojo tijo Allah ditotol. Guling-gilingan agama itu baik-baik saja. Oh ya di servis saya lah. Nah itu ditoto. Mereka kue ngijolok biayanya dur. Don ya. Lho kula sinau ngeten iki mboten saged gak liwat kasuf. Dadi pangeran niku kadang-kadang cara Jawa kalau boleh dibahasakan gelem ra gelem nganggo tema sosial. Jadi aku rak seneng. Iku jute wong Islam yo dadi presiden. Umpama presiden non kowe yo geger. Iku delok wong Islam iso profesor, iso doktor, iku santri, iso kapolda, iso apa macam-macam. Wong ora iso gak nganggo dalil sosial yo. Enggak bisa. Jale toh ae kowe alumni pondok, jute yo wis rupane mobil ngalor ngidul dicucup diwolak. Wah.
pas pas teko ya ditolak al bedruan. Sing ra trimo ya amang ya. Jare amang ya iku baku. Aku ate ketemu ya. Gus piye lho Gus tolak al bedru dhisik kanggo baku sik iku kanggo kiye-kiye. Bedru cilik lho ya. Saya asli iku mbahmu lah iki wis. Iya lah ya dhisik lagu iku kan kanggo nasi tunggu Kanjeng Nabi. Saiki mau balik teko stok lewes dhewe. Ya Allah. Dong ya. Nah, engko sak teruse ayat iki ra sak tak terangno wis temane ngono kabeh. Sak teruse sak Quran maksudnya. Yo dadi sing rodok goblok-goblok sing belajar Quran muli ngarep nganti guri ra paham iku kudune iso bantu. Kadang nggak, ngono iku penting. Sosiologi ngono iku penting. Piye-piye kita urip ning donya sing ana soala dini mulukihi. Lane bebe kali Nabi yang ngelampai ku raja-raja disurati. Pikirane Nabi yang ilmu sosiologi nak rajane iman kok liyane rak katut iman. Ada Nabi nyuwun sewu cara boleh dibahasakan nggih. Sangat berkeinginan Abu Sufyan sing pertama iman, Abu Lahab, Abu Jahal, bebe pikirane iku yo annasu ala dini bule. Jebule cara lahir meleset. Sing iman malah Bilal, Ammar, Suhaib. Wah, terus iku terus digubahan bulian. Digubahan bulian kalau Islam itu benar mesti yang ngikuti kan orang-orang keren. Nyatane Allah jawabe ya betul. Dipilihane wong keren kaya Abu Bakar. Mulai ada orang papan atas Islam kok Said Hamzah, Said Abbas. Artinya Allah nyatane ya jawab mas ada orang-orang top sing masuk Islam. Mergo iki pertarungan sosial. Jadi misalnya ono wong menitu, oh, kiai ku kere, ustadzaku kiai ku gumangane utang tonggo. Dono kitoha. Amplope nganti reso disahi. Kan kena go conto, nah ono kiai ku go conto. Dong ya, dong ya. Pokoke nak sosial ya dilawan mbek. Meskipun nak kebenaran sendiri kul ja'al haqqu. Tapi ini kan masalah pertarungan sosial. Yo dadi hafid-hafid kiye-kiye yo kirene di dilangi terus bojo-bojo sing ngamukan iku ya ditata lah. Aja digenti apa? Ditata skandani nang arepe wong akeh dik mbok mesra tapi. Ya kok tukar aneh gitu. Neng omah aja ana piring sing utuh saiki. Penting ngarepe wong akeh ya mbok. Saya perang. Jadi aku nak maca Quran sering nangis pangeran sing pangeran ae nganggo ukuran sosial. Mulane nganggo. Lho ora nangis dong pangeran-pangeran ngendikan wasa hidasa hitum mimpin. Cung-cung kowe kok ra iman piye? Nak dalile mung Bani Israil ra iman saiki tak buktekno yo ana sing iman. Mbok sitok lho Mas itu. Iku wis ya Allah. Kowe ora tau to nangis iki Quran ora tau. Njun geblek. Mulane iso kotang khatam. Disik iso khabat kok harus maca 5 ayat nangis ka. Apa harus apa tak kowe tau khatam pun ora tau jan. Gangger 5 ayat nangis. Kowe sing kena khatam yo salah. Jebule ora tau maca Quran sing ra khatam. Sing khatam yo salah war war war. Tapi apike yo salah wong kowe ora iso khabat. Apa mung kowe ora? Ya, mono satu saya faham tuh, nah, jadi nak logika sosial dilawan mbek napa? Waqala alladziina kafaru. Waqala lan ngucap sapa alladziina wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladziina. Lah iki bandingi wae Mas. Allah yo gawe dalil sosial yaiku wasyahida syahidum min bani Israil. Saiki wong kafir mergo yo nganggo dalil sosial iku waqala alladziina kafaru lil ladziina aamanu fi haqqihim law kana khairam masabaquna ilaihi. Laukana lamun ana apa iman ayil iman misalnya dalam konteks sahabat laukana ittiba'u Muhammadin khairan ya Mas jadi misalnya zaman Kanjeng Nabi laukana ittiba'u Muhammadin khairan saiki ya misalnya laukana ittiba'ul kiyayin khairan iku masabaquna ilaih mongko ora bakal disi sapa wong kere nak ing kita ilaih maring khair wa idlam yahtadu lan alikane ora entuk petunjuk sapa wong kafir ayil qailuna dengaren maksudnya kaya Imam kaya Mbah Karim ini cocok kok ya dadu il kok ilu nanti tira pera penting rujuk pokoknya ngomong iku apa? Saya ngomong iku dihilan Quran fasa kulunang modong ucap sopoh ngake hada il Quran iku ifkun kebohongan kadi ifkun ikit pun dikse kegorongan kadi kodimun kang disi ya top tenan ya ilmu mau ya paham ya kok ini loh mas misalnya ada orang tamat SD kan goblok goblok itu loro
jebule terus dadi wong sugih mempekerjakan dokter. Kan terus nggo dalil, pergoblokan kan joyo. Jute iku ora tamat SD kok mbawahi dokter-dokter. Tapi goblok itu ya tetap ketika direktur ditinggal dokter ya bangkrut tenan. Nah maksudnya itu tapi kan pergoblokan itu untuk naik pangkal. Barokah ada satu orang goblok sing di perusahaan sing ngatur dokter. Paham ya? Kayak ini lah, wong ora tau ngaji di yayasan. Terus pekerjaannya Gus Afif, Toha, Ki Mansur. Jadi sing duwe yayasan itu goblok. Direkturnya Hafid, Kiai. Iso mecat. Akhirnya wong sing ora tau mondok, aku iku jute ora tau mondok iso mimpin kiai. Dadi kabeh digodhali nek urusan sosial. Sosial. Dong yo. Yo wis tok kono tok aja tok jero-jero. Lha iku dangdutan sak lapangan blek mesti ana wong ayu blote. Ya, tapi nyatane ana kiai yo iso. Ora usah diterus, tapi ku wong bingung ora usah tok kono. Wong butuhe beket tok. Paham yo? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.